rambut jak. Iki sapa to sing njaluk kok aneh-aneh. Sri Tanjung. Sliramu wis pirsa apa Sri Tanjung? Yen aku iki pirang-pirang dina iki paribasane kowe bonceng. Kula niki yen ngrasakne masa-masa ngeten iki nyuwun sewu nggih. Pripun, monggo. Mbak Cangik, Mbak Limbuk kok kula niki ngguroni panjenengan iki mboten. Wah, lah piye? Nek panjenengan rak ampun S2. Heeh. Kula S3 kerupuk papat 16.000. Oh, lah nek kuwi mangan ning warung nek. Mboten sebabipun menika dipun arani jaman-jaman wis tuwa nggih ngeten niki. Werdine Nggih jaman wis tuwa menika golek sandang pangan paribasane kaya gabah den interi akeh musibah akeh bencana. Pramila awake dhewe menika kedah introspeksi diri. Wong kudu ngamal kudu sedekah termasuk kaya Mami Jesi ngeten niki, Tante Jesi. Nah, itu jenenge pahlawan budaya ya kaya Ibu Sintia Jesi iki. Nggih, mula awake dhewe ning Indonesia corona muga-muga ndang minggat. Amin. Seniman budaya tetap menjadi benteng negeri Indonesia. Siap, matur nuwun. Lah mula awake dhewe pengen tentrem yen ana jumuduling satriya piningit. Wah, lah iki. Iki Berat jenenge Ratu Adil. Yen iso corona iso ilang jeng ben iki yen jumuduling Ratu Adil utawa satriya piningit. Iya. Sagedipun titeni kok. Angger sasine sura dinane Jemuah Kliwon. Jemuah Kliwon. Kliwon. Sorry, Kliwon. lali bledru suwe ra iya, tanggapan iya. nggih ngeten iki. Aku iki cah jujur. Cah jujur lho. Nggih, sok-sok anu apa cangkeme mlengse. Mlengse. Ah, Yo. mlengse, ya. Ya awake dhewe ora apa-apa suwe gak tanggapan. Suwe lho. tenan aku ya kadang-kadang mlengse kok mau ora apa-apa. Jenengan sami kadil Nggih, sami. kalih kula. Nggih. Yen ana sasine sura dinane Jemuah Kliwon iki eling-eling. Lah iki Wong sasi Jawa sura nyun Jemuah sewu Kliwon. nggih. Nek piyantun sepuh kados mbah-mbahe sing mirsani wonten YouTube Heeh. sing rawuh dugi mriki menika ora kedah kok kula niki ngguroni mboten. Heeh, pripun. Negokno satriya adil jumuduling satriya piningit yen dinane Jemuah Kliwon mulane sura. Ya. Titen-titene anggerana satriya bathuke mencorong. Mang titeni niku. Niku satriya piningit. Sanes. Lah Niku napa? ngono wong nyuluh tekek. Weh. Nggih. Tase der. Der. Lah kene ku kok. Jenengan ki asline der. Der tenan. Aku lho niki rak ming klungsu nek meludu. Nderek silaturahmi. Oh iya. Nggih ngapuntenipun Mbak paribasane kula niki cedhak watu ning adoh ratu. Wah, iki. Nek pramila bab pendidikan nggih ngapuntenipun kalih jenengan nggih mboten kalah kalih kula. Nek panjenengan MS sesane napa niki? Kula M3 nggih. Niku lho sing dhuwur niku lho, pokoke sing loro wau lho. Oh, tower. Nggih, mboten. Oh. Merek ges napa niku wau lho. G-Stock. Magister seni. Oh, iya. Nggih, leres nggih. Ya, Nggih. magister seni nggih. Magister seni. Nek nyuwun sewu nek bab kejawen ngapunten nggih. Heeh, Kula elek-elek menika bapake kula terah kejawen. Wah, lah kok saged. Nggih, bapake kula menika wong Jawa ampun nganti ana tetembungan ela-elo. Ela-elo. Wong Jawa kari separo, Cina Londo kari sak jodoh. Wah, lah. Wong Jawa niku ampun ninggalke petung Jawa. Heeh. Mula sakniki wonten kertutani, poh tani padha bingung, padha susah abuk ora iso metu. Nek kula mboten bingung. Lah kok iso? Lah tandure kula ora tak abuk, ora tak sempret wereng, ora doyan tikus, ora doyan. Lemu-lemu niki. Lah kok iso carane? Enten resepe enten Piye dongane. resepe pripun? Enten dongane wong Dongane? nek arep nandur pari niku enten rafale. Rapale? Bismillahirrahmanirrahim. Nggih. Niat ingsun nyublekno Mbok Dewi Sri ing bumi Pertiwi Bapa angkasa. Heeh. Yen awan tak kawena karo Maruta, yen bengi tak kawena karo Mbun. Lho ngono kuwi pariku dipangan tikus ya ora, tanggaku iku entek. Lah kok iso? Tanggaku dipangan wereng, aku ya ora entek. Mergo iku nganggo rapal kuwi nganggo rapal Jawa ning ana sirikane. Sirikane? Sirikane nek sawayah-wayah kowe ndek sawah kidul kali, aja pisan-pisan nggih gubuk ning lor kali. Lah kok saged? Lah kowe nek tunggu lho iya iki. Ah. Nek kowe duwe sawah kidul kali aja Sik to. pisan-pisan pripun? Ya iya to, wong sawahe nek nggone kidul kali kok iso nggawe gubuke ning lor kali diantemi sing omah sing kono to ya. Lah nggih nek duwe sawah kidul kali aja pisan-pisan nggih gubuk ning lor kali. Heeh. Engko nek tunggu mprit leren ngojek.
Nggih, wah. Mula dungane awake dhewe Mbak Cangik, Mbak Limbuk. Nggih, pripun? Dirga Yuswa kagem Ibu Sintia. Dirga Yuswa. Jesi, Nggih. Jesi nggih. Jesi. Pinaringan yuswa ingkang panjang, Rezeki ingkang kathah. ingkang barokah. Nggih. Mugi-mugi tansah tresna kalian budaya, Nggih. awujud ringgit wacucal jungguh kalian pambrutanipun cariyos dalu Nggih. punika. Nyuwun lampahan Banjaran Srikandi. Nggih, no. Ibu Sintia Jesi niku jan cara penggambarane wayang ya Dewi Srikandi. Nggih. Jane kula niku mbok ya aturne Ibu Jesi to. Tante Jesi mbok bilih panjenengan kagungan WA-ne. Iya, diaturne piye? Mbok kula niku kon ngepek anak mriku ngoten lho ken ora ndagel nek. Ndagel niki mung dingge nyek-nyekan wong terus lho kok. Nah iki tak urus tenan iki. Kok iso go. Nyek-nyekane wong iki piye? Aja wis kadung ngoten mulih kula niki. Kula niki Ora ku nyek-nyekane wong. Mboten ngeten. Menghibur masyarakat. Ceritane niku riyen rak digudang kali mbok bapak kula. Udange Slendro anakku sing bagus-bagus dhewe. Heeh. Sok gedhe, sok ben dadi seneng-senengane wong. Sok ben tak kudang di apa iki disenengi wong. Nggih. Tik kira aku nyalon lurah dadi lurah. Nyalon carik dadi carik, tiba malah dadi dagelan. Ayo. Dagelan nek abahe kirun cetha, Heeh. cuculan 20 yuta. Terus Mas Percil aku merana, perbandinganmu kok apik banget. apik wong bar dicet kok. Ah nggih. Dicet pripun? Nggih niku mboten niki rak ming guyon. Seorang seniman Nggih, niku mboten selalu mikirne materi, sing Oh, iya. penting silaturahmi sambung rasa kalian wonten luar negeri. Lah, Piantun luar negeri sing tiang Indonesia merantau wonten luar negeri menika nggih betahaken hiburan. Niku. Kula sampun ping kalih teng Hong Kong. Wah. Taiwan ping kalih derekne Abahe Kirun. Wah. Iki Jenengan kudu matur nuwun. kula lek lantaran panjenenganipun kula saged wonten luar negeri menika nek mboten kalih Abahe mboten saged. Pramila riyen kula pelawak ketoprak, dagelan ketoprak gak tau enek sing delok. Pisan digawa ning Hong Kong. Kula niki ming ditekoki, "Ha, wis suwasang." Kula ora iso mlebu. Visane kula mergo kula cilik kok kelahiran 94. Gak iso mlebu didelok lho kok wis tuwek. Akhire kula ming nyauri, becik ketitik ala ketara, malah kon mlebu kula. Niki nggih pengalaman. Nggih. Jing ben Astabrata panjenengan kali Mas Akbar. Insyaallah dibeto mriko. Oh iya. Apa? Sik ngopo? Dibeto teng Hong Kong. Lah ya ngopo? Lho. Ajeng lakoni hukuman. Ora. Sinten ki mau? Cantik-cantik kaya ngono kok ya. Nggih. Ngono Saurana nganggo mic. Saurana kuwi vampir cilik. Apa kok vampir apa? Cilindro. Wah. Kamu tuh kalau tahu aku menangis tuh harusnya mensupport. Gak malah dipoto aku pas nangis. Lah sakne lho kula niki. Niki ajeng syuting. Syuting TV. Iya. Tanggal pira, Dik ya? Tanggal 11 Film. sama 12. Film apa lagu? Mboten teng MNC TV Oh, niku. MNC. MNC TV tanggal pinten wau? 11 sama 12 acara I Can See Your Voice tapi tayangnya hari Senin. Oh, Tapi nggak tahu tanggalnya kapan. Temping sami kalih kula. Oh iya syuting kayak ngene iki. Nggih, kula nggih syuting niki. Berjalan lancar alhamdulillah. Apa syuting apa? RCTI Ikatan Cinta. Wah. Ampun gumun sampean, ampun gumun. Aku iki ora gumun. Loh. Aku wis kulino aku. Lah nggih kula syuting Ikatan Cinta, kula dados Al. Hah? Al. Al sapa? Al-Fatihah kae lho. Mboten. Nggih, matur suwun kula lantaran warga Jawa Timur wabil khususon piantun Nganjuk. Nggih. Kula sampun pikantuk barokah, pikantuk rejeki wonten Jawa Timur. Oh nggih. Kala wau siang kula bidale ndek dalu lho Mbak Cangik, Mbak Limbuk. Langsung bablas wonten Surabaya. Langsung Surabaya. Teken kontrak kalian TVRI. Insyaallah kanca-kanca seniman yoga yang pengen menjadi komedian menika ada stand up komedi. Wah iki. Niki insyaallah ndagel entuk ning ora entuk bayaran. Ora entuk lucu-lucu, ngluwe lucu aku tak pateni. Nah enak sing luwih lucu sendiri tingkas ngono. Pateni musuh aku ngoten kok. Mboten menika guyon, menika saling menyupport antaranipun kanca-kanca seniman, kanca yoga, kanca dalang menika
saling mengisi lah. Saling mengisi ya. Ya. Nggih. Ki bajute ngaturne apa meneh ki? Lah wau wonten suwunan mboten saking Saking Cynthia. Tante Cynthia Jesi iki mau ki nyuwun fragmen Sida Paksa lan Sri Tanjung. Lho, ketoprakan iki. Ketoprakan. Wah, anggarane nggih tambah lho niki. Aku omong karo Tante Jesi, aku gelem ketoprakan. Ning nek aku iki ngadeg iki aku tambah lho. Ora tambah omongan. Dijajal ketoprakan kuwi lho. Aku iki durung tau iso, ngono kuwi urung tau weruh. Wah, niki lho, wong jenengan iki wong Jawa sing jawal nggih ngoten niki. Wah, Jawa sing jawal iki werdine? Wong Jawa sing ora ngerti budaya. Wah, ya iki. ketoprak kok ora roh niku. Ketoprak. Nek ketoprak nek ngerti. teng Jakarta ketoprak niku lontong kalih, pecel, kerupuk niku ketoprak. Dikei bakmi ya ta. Heeh. Niku ketoprak. Nek nggone Jawa Tengah iki kan anu to, kesenian. Kesenian nggih. Ya. Ketoprakan kuwi engko sutradarane sinten niki sing tukang gawe lakon? Sing tukang gawe lakon sapa penake ak? Loh, ya panjenengan. Ah, ya aku. Nggih. Kula Terus didapuk napa niki kula? didapuk Tukang entekne job nggih, nampa calangan. Sida Paksa. Kula. Wah, Sapa mau? Heeh. Sila Hadi Kromo. engko ndang sila yang kelima kowe ngono. Aku ki piye ya bingung golekne sik to. Iki Pripun? sapa ngono lho. Ya wis. Sila Hadi Kromo. Nggih. Dik niken dadi Sri Tanjung, Lah jenengan. kula sutradara. Loh. Wah, gak oleh ya? Sing dadi Sida Paksane Mbah Surat. Ora deh. Wah, Kula Sida Paksa. niku paksa banget nek niku. Ya. Panjenengan Sida Paksa, Heeh. kula Prabu Sila Hadi Kromo. Heeh. Niki Sri Tanjung. Heeh. Oh nggih. Ki terus piye? Ya wis bar. Kok terus piye? Wah, Oh ya, coba ya ketoprakan. Selindro songo, ya. dalang toprake napa niki jenenge? Ketoprak. Jenenge sisane. Ya. Mboten ngaten namine napa Piye, ngoten lho. piye? Namine napa? Ya sapa kono jenengono ketoprak? Asta budaya nggih. Asta budaya. Asta iki tangan. Heeh. Budaya niki napa? Budaya iki budidayaning manungsa. Oh nggih. Kok liwat tangan kok cepet men to gendi liyane. Ya Golekno jeneng sing apik. Sida batal. Loh, ampun ngoten kok. Oh, iya. Nggih ketoprake jumbo kalian Cynthia budaya. Cynthia budaya. Toprak saking Jawa ditanggap teng Hongkong. Leres nggih? Nggih. Sing keprak sinten iki? Kok sik tekok anu ya sing ketoprak ya iki mau wis aku dadi Sida Paksa. Sing ngeprak ngentong niku lho. Oh, ngentong. Aku no. Oh nggih. Yo nyambi-nyambi. Wah, iki terus piye aku mosok ninggal. Wah, dalang nek ora milenial yo ngene iki lho angel iki. Jan tenan aku iki ora iso ngene iki. Ya ndak. Mas Akbar, genti jenengan mawon to, Mas. Wangel sing niki, Mas. Jajal to, jajal. Iki dikentongi sik. Nggih no. Dikentongi, jajal ya. Nggih. Iya. Atur pambagya. Isaku ya ngono tok. Tok ngono.
Kuwi bakul bakso apa to? Baleni neh disiarne Baleni ketoprak. siare. Ketoprak. Apa kuwi mau? Cynthia Budaya. Cynthia Budaya. Tok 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 tok. Tak tak lah ngono lho iki. Tak aku sing nyarne. Ya. Hadirin yang berbahagia. Selamat malam. Kleru. Selamat malam. Selamat malam, selamat menyaksikan Sandiwara Ketoprak Cynthia Budaya. Cynthia Budaya hadir dari negeri Hong Kong. So hadir dari negeri Hong Kong lho. Iki sing ketoprake kok Hong Kong kok. Oh, iya. Ketuane kan ning Hong Kong. Yang dipimpin langsung oleh Ibu Cynthia Jesse dengan nama Cynthia Budaya. Hadirin yang berbahagia dimanapun Anda berada dan juga para YouTuber mania, malam hari ini Ketoprak Cynthia Budaya akan menehi lakon. Apa itu jenenge? Akan membawa lakon. Ya, Membawakan lakon. bawa rak nggawa. Bahasa Indonesia ya beda-beda to ya. Akan memberi cerita. Bener. Bener. Sri Tanjung Sido Pakso. Bener. Adegan yang pertama Dimainkan oleh dari Kabupaten Tuban. Sela Hadikrama diperankan oleh RM Slendro. Wah. RM ya apa? Rai Menungso. Oh, tak kira ruang mayat. Elek men to. Iya. Terus Patih Sido Pakso ingkang dipun asta Raka Mas Badar Alam MSNNN NNX. Ya. Kenapa-napa nggih? Ya ora apa-apa, ikhlas aku ya. Manut, aku ki wakile lho. Iya. Tak pecat kapok nggih. Ya. Sri Tanjung ingkang dipun asta Raka. Bintangnya kita Niken Salindri. Ula dipun asta Raka Pak Surat. Manajer utawi sing tukang nampa job Raka Mubarok. Iya. Terus Selamat menyaksikan Ketoprak Cynthia Budaya. nganggo apa wi? Brengos kok. Kuwi dadi apa? Sela dikrama. Mosok gak brengosen gen ketok wibawa. Ben darani lanang. Malah kaya Durmagati. Ya, Silatikrama. Kuwi apa wi? Basa Hong Kong. Iki ketoprak Hong Kong. Ya ketoprak panggal Jawa kok ambek Hong Kong ketoprak ya Jawa. Lah ndek iki Pak aku ndelok apa Pak ketoprak anu Jepang ngono kok. Kene Jepang kene ketoprak ya. Kene. Anake Korea Selatan apik. Oh iya iya. Wah iki. Iki cara brengose iso nyokrok ngono to Mas aku. Ben darai lanang. Heeh. Lah iku mbae saiki brengose disithikno e. Ya, ndak. Piye ngono? Muniyo. Muniyo brengos tok sing kok kon muni. Kok ora kaya padatan. Heeh. Adat saben iki aku ki ning omah ya dhewean ning kira. Iya. Kowe delok YouTube kok kowe kok ora kowe. Ora delok YouTube kae. Modele ngono kuwi. Ndang, terus sak mlakune. Aku iki ki ketoprak dadak iki. Iya wis, pokoke aku ki mongko dadi wong sing nomor 1. Kuning kok ora duwe bojo kira ya. Waduh piye to iki?
Yen aku ora ndek bojo padha karo mlaku mung sikil siji. Kudune aku ki ndek bojo mongko sing tak tresnani ning alam donya ora ana siji, ora ana loro, ora ana telu, ya ora ana papat. Ora ana papat ya ora ana lima. Ora ana lima ki ya ora ana enem. Ora enem. Sik to kuwi piye kok iso urutne ngono lho. Iku lho maksude piye? Heeh. Ketoprak ora ana siji ora ana loro. Heeh. Sing tak tresnani gak piye to piye ki. Genahe piye ngono lho. Mare kowe nek tak jak sepelan kowe ndelok HP ae kuwi apa? Sik. Iki. Aku wis banget nyerahe ki aku ya. Saing aku gede-gede ya. Wis ngene. Ngene. Ya. Minangka aku ki dadi wong sing nomor siji, wong sing tak tresnani ora ana siji, ora ana loro ya Sri Tanjung. Ka ngono lho. Sri Tanjung iki wis duwe bojo. Supayane aku kelakon duwe bojo Sri Tanjung, sewu cara bakal tak lakoni. Sida Paksa punten dalem sewu ngono to? Iya nggih. Wah bener. Ngono kan sik ahli ketoprak, kene kan ora tau melu ketoprak. Yo. Punten dalem sewu Sang Prabu. Lajeng Ya. Sida Paksa, panjenengan ngoten niku napa sampun mboten saged ngadeg? iki linggih. Oh. Wong ketoprak ora mbok golek ngono kuwi to. Ora mbok golekno kursi ketoprak. Wis ngono ae ngono. Ya bener. Sida Paksa, Kados pundi? sliramu lak pirsa tak timbal ning nggone pengarepanku Sida Paksa. Inggih. Wonten dawuh Sajroning negara ora iso tentrem, esuk lara bengi mati esuk lara. Merga ana corona Sida Paksa. Wah, corona punika napa, Sinuwun? Apa ya? Kowe tak WA. Ah iya. Sida Paksa, Nggih, wonten timbalan ingkang kadang. kanggo gawe tentreming negaraku iki. Nggih. Kowe kudu ngupadi tumbaling praja supaya negaraku tentrem adil makmur Sida Paksa. Senika ngestaken dawuh tumbalipun awujud menapa? Tisu basah. Lah tumbal tisu basah lho. Kowe ya takok-takok ketoprak kok kocruk. Oh ya wis ya. Gregeten ae aku. Wis pegel tenan deh. Pak Barok sesuk aku mah nek dalang iki neh. Wis pegel. Oh aku. Kacek 50 gawe wong mumet. Aja nangis ngono. Aja nangis. Kudu sabar. Silati krama gak iso nangis. Boleh nangis. Sida Paksa. Nggih, pripun? Sliramu wis tak dawuhi apa? Madosi tumbal. Tumbaling praja kok tumbal. Tumbaling praja. Gek ndang ngono, diayono. Mangke rumin. Kula badhe bidal nanging kedah wonten probeanipun. Oh. Kok tak transfer wae ya. Nggih. Kepareng kula medal wasilan Sinuwun Sila Ati Krama. Ya, hati-hati nggonmu lumaku. Nggih, nyuwun tampahing pangestu. Iya. Oh, iso dhewe, ora usah tutuk-tutuk. Truk tuk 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 tuk. Lah niku keprake. Komane. Siap. Wis iso ngendang ra? Iki toprak ditanggap wong lho, ora sam toprake nyiem ye. Darak ngono. Wis. Sida Paksa wis lunga. Lunga. Sila Ati Krama piye? Bahagia no. Lho. Kalau rezeki itu nggak bakal kemana ya. Oh iya. Sesuatu akal yang saya gunakan itu pasti tersampaikan. Sing nonton kono gak wong Jawa tok. Oh iya, jadi pakai bahasa itu Indonesia. Iya. Sri Tanjung. Sri Tanjung.
Oh iya lali. Walah. Kowe ngono kok ngengkel mbok jukuk dhisik. Iya ya. Aku iso nek terima ngono tok. Maaf ya, Bro. Heeh. Sri Tanjung. Sapa sing ngeprak aku benakne paku iki lho. Walah. Iki lho paku. Dodok terus kalau Sri Tanjung wis teko. Tuman. Wah iki. Wah. Kuku Bima. Ndok bebek sitok. Susu. Gelem-gelem. Kowe umpane kok sanksi to apa mbok nyanyi kowe? Ketoprak ngene iki ya pemikiran Mas. Kok gelem apa ora kono? Ngenyek kowe ya. Ngenyek kowe, pe aku semene. Waduk silakan kengko ya. Kowe iki wis semene kok nyapa dadak ngene semene. Apa aku semene? Lho dhuwurmu wis semene kok ya mbok ngene-ngene. Iya, wis manut lah. Iki. Brengose wah. Kowe digantungi karet barang. Wis to golek dhuwit wis agat-ugat wae supaya ben lucu. Iya. Kowe nek gak lucu gak mbok jawab piye wau. Lah iya. Gak tanggung jawab kowe. Gak. Sri Tanjung. Kula wonten. Kowe mau piye? Omong piye? Sapa kae jenenge? Iki ta jenenge. Sing mang lho. Sing ngempul. Iya. Jenenge Ian. Sapa? Ian. Wis, wetengem radio isine sesuk lek. Bolak-balik ngene kowe. Nyek wong lek sak. Yuk serius yo. Sri Tanjung. Wah, iki ya padha ketok iki ya. Yo. Balen. Heh? Balen. Balon piye to kok? Balen teko. Balen kok balon piye? Balen. Wah. Kae guyu apal iki koyoane kok. Sri Tanjung. Siramu ra pirsa to Sri Tanjung. Siramu tak timbali ning gone pengarepanipun. Bebek ra apal to Sri Tanjung. Ketoprak iki kudu nabuh to. Ya iya no. Sri Tanjung. Pirang-pirang dina aku ki ora iso turu Sri Tanjung. Paribasane esuk mangan, sore ora mangan. Sliramu tansah ning netraku Sri Tanjung, ora ana siji ora ana loro sing tak tresnani mung kajaba kowe ya Sri Tanjung. Nyuwun pangapunten Gusti. Sik, metuku kapan iki? Piye? Metuku kapan? Tuk. Piye? Metuku kapan? Lah karepem kowe metu kapan-kapan entuk kok. Terserah kowe lah. Aku wis siap lho aku wisan. Ayo ndang mbok ndang ditokne sik kok. Sok mben wae lah Mas. Heeh. Ketoprak kok mbok ganggu. Ya ndang. Wah, kowe ora tau wis kok taktuk-taktuk kae. Tak gacok cengelmu lho. Weh aku wis iso. Lah. Nek iso malah rambut jak aku. Iki sapa to sing jaluk kok aneh-aneh. Sri Tanjung. Sliramu wis pirsa apa Sri Tanjung? Yen aku iki pirang-pirang dina iki paribasane kowe boncengan karo garwamu ki aku sok-sok pengen tak antem matu lho Sri Tanjung. Mergo aku ki tresno sliramu. Nyuwun pangapunten Gusti. Piye Sri Tanjung? Tak derengipun kula nyuwun. Ki atele lho cah saiki mang tak. Ya sing ngongkon nganggo ngono iki sapa? Ngene lho sing bener sik meneng. Nek wi lara tenan nek wi. Lah tak panganno. Lah aku apian. Tak gatek piye ben bar iki wayange. Gatek ya. Aja. Ra iso gatek e. Wih bar. Udah bawa batek bar wayange. Kok ya iso nyedaki kono. Kowe dadi aku pe tak jebret ngono ae. Ya, wis tak tambahi 50 kowe.
Tak olore kok kene, gen ngene le. Ngene lho. Iki kan enggak kena esan. Aja mbok lebokno nek kolu. Lho, Bayaran jare pengen brengosan. brengosen nek mbok lebokno rene kolu rong irung. Nggih, ya. Wis, omong-omongan merayu terus. Sri Tanjung. Ndang. Wonten dawuh. Laden ono aku ya Sri Tanjung. Kula mboten saged, Gusti. Sri Tanjung. Mboten saged, Gusti. Wis salah den ono aku Sri Tanjung. Mboten, Gusti. Kula namung ngrantos konduripun Kang Mas Sida Paksa. Den ono aku Sri Tanjung. Kula mboten purun. Sri Tanjung, laden ono aku Sri Tanjung. Sri Tanjung. Cici. Sri Tanjung. Ya, Cukup sekian dan terima kasih. sik. Piye to aku mau gak ngono kuwi kok. Iki jam metu kok. Heeh, ya sik metu to. Ora takon metu kok ya, cepet mentu awakmu. Jebul kelakuanmu kaya ngono Tanjung. Kang Mas. Kowe mengkhianati kang dadi tresnaku. Mboten, Kang Mas. Ora perlu. Ora perlu tembak-tembak. Kang Mas sejatosipun mboten ngoten lho, Kang Mas. Nyatane aku nyawang kowe karo Pinocchio kuwi. Ora trimo sajroning rasaku. Kowe dolanan katresnan karo Sinchan kuwi mau. Ora trimo kowe lho Su. Kowe Truk tuk tuk tuk. Dung. Nuwun Kowe sewu. Patih Sida Paksa. nggih. Kok ateges aku iki mbukak wadene bojomu iki ora? Aku iki punggawaning praja wong sing dipundi-pundi kaya wesi aji. Nek aku kelakon duwe kelakon jamah bojomu, Heeh. kuwi ra ngopo aku? Bojomu ki tresno karo aku, ning aku moh rekamane ana. Ngene. Rekamane ana aku ora ngapusi. Kowe nek tresno karo bojoku. Bojomu sing tresno karo aku tak delok rekamane enek. Ora apa-apa. Iki Aku ya wis ora patek digdaya. Bojoku pekne gak apa. Lho, entuk ah. Iki ceritane ngono to? Ya gak, Ora ngono ya? kowe percaya aku no lho. Oh iya. Coba di rekamane. Baterai kutek. Lek mang ndak mbok foto ah. Iki lho, lah iki lho rekamane mang ije ya. Iki lho, tak dono rekamane aku. Aja, ora perlu. Kowe wis tumindak sedeng karo bocah bojoku Nimas Sri Tanjung. Ampun kene, aku iki wong nomor Tanjung. Wonten dawuh, Kang Mas. Kowe kok berperilaku tidak senonoh dengan Doraemon kae. Saestu mboten, Kang Mas. Aku ora percaya. Sejatosipun kula mboten tumindak setting. Aku ora percaya. Sinuwun sila hati kromo. Ki arep dadi apa neh to? Ya. iki lho enek wong video call ape transfer. Lucu. Oke. Yen mangkono. Iki terus Tanjung iki dadi apa? Kolam renang apa dadi apa? Oh, kostume akeh men. Iki piye ceritane iki dadi apa nek? Musik Tanjung, aku pengen krungu saka ature Sila Hadi Kromo. Wow. Itu bedaknya apa itu? Maybelline ya? Bukan Mas. Gue pakai skincare. Iki sapa Tanjung? Kok enek? Nyadong tuku ingkang kathah sinuwun. Njeng Patih Sida Paksa ngapuntenipun sanget. Aku saya wedi to. Kula menika nyek. Jangan dekat-dekat, jaga jarak. Yes. Itu bedaknya pakai apa itu? Pakai pon. Pon terus kliwon terus wagi ngono Biar itu. enggak glowing tahu. Nyuwun sewu Gusti Patih.
mboten ateges. Iki sapa iki? Biung ban. Wah, lah kok emban kok raine kok kaya ngene iki. Biung ban. Raine bujat. Raine kok bucat kaya ngono kuwi. Apa lho ngene iki no jane ya Allah, jan sakne aku ngene iki. Aku jane mesakne karo kowe. Kok empane kok wedake kaya ngene. Iya, wedakmu kaya ngene to. Ya Allah iki jane iso masak. Jane iki iso masak apik apa ora? Barok dalan iki gak mangkat aku sesuk. Aku kimban lho. Iki mben apa? Lah kok iki kaya ngene to ya iki lho. Iki lho apa? Iki Aku isin duwe ban ngeten iki lho Kang Mas. Yen ngono belen dhewe. Kowe milih tak pejah apa ngalih? Heh, Kowe milih tak pejah apa ngalih? pejahe separo ya. Wah. Wis ngene lagu-lagu e. Ya pateni sik kene pateni sik. Lho rong bar rong Maria. Rong Maria. Rong Maria. Sing mati ki sapa? Lek mati iki. ketoprak melek lek. Ngene lho. Uluh wae lek. Piye? Ceritane iki sapa kowe dadi sapa? Jane dadi emban. Ban aku. Oh dadi rong peran. Heeh. Sila Dikromo, Gandrung. Gandrung Kula. karo Sri Tanjung. Nggih, terus ki sesuai tidak kenyataan iki pegel. Pegel Ngomong terus? ini samian. Aku mban jenengku Mbak Nik. Dek, Mula nek gawe wedang pahit terus iki kowe to jebule nik. Kostume wis pripun Mas Badan kersane kostum napa? Ya ngene iki. Korsete pun. Ngene. Wis iki piye ceritane piye? Ya pateni sik kono kok. Sing mati Tanjung. ya no. Ya karek. Piye? Karek pitunge piye? Wong no? aku ki pemain amatiran. Wah, Tanjung. Kowe wis dadi. Kowe wis mengkhianati kang dadi rasaku. Mboten lho Kang Mas, saestu Cukup. mboten. Aku ora peduli. Aku ora bakal ngrungokne tetembungan apa wae saka kowe. Tampanen iki jenenge pedang Naga Sasra. Piye? Naga Sasra iku gak pedange anu kok. Sipa to. Iki pedange abdimu mau. Kowe wis ngianati kang dadi tresnaku, saiki kowe kudu nampa hukuman saka aku. Mati dening aku. Sik to, Mas. Hop. Kok langsung lah terus iki pitungkase ya apa? Iki gen Sri critane Tanjung ki, sik. Sri Tanjung ki asline duwe ngene lho. Penjaluk lah. Ora ngono. Ya. Piye? Sadurunge aku sampean pateni aku duwe pitungkas lho. Oh. Ngene lah. Ya sadurunge kowe mati, kowe duwe pesan-pesan apa? Setelah acara ini. Kula saderenge panjenengan pejah, kula mitungkas kalian panjenengan. Iya. Piye? Menawi darah kula ambune basin, Ganggu kok. berarti kula sampun tumindak sedeng. Yen kowe wangi, Yen darah kula ambune wangi, kula mboten tumindak napa-napa Kang Mas. ya kanggo buktine kowe bakal tak pitono hukuman pati. Iki Tanjung dadi woh-wohanmu dhewe. Tok. Nyon sewu, Gustine. Piye? Panjenengan iki wong tiyang nomor kalih lho nggih. Ngapunten kula menika sinaosa abdi. Menika kula duwe rasa welas. Atine kula niki nggih lara. Iki rasa dingono-ngonone. Mosok iki gedhe sisih lho piye iki? Ha iki mang dienggo dolan cah cilik kok. Iya. Nyun sewu. Ngapuntenipun sanget. Kok mbok kula niki wantun kalih panjenengan iki mboten. Nyun sewu. Dipun penggalih menika garwanipun panjenengan piyambak lho. Ya Ben, mati ya Ben. Lho, mumpun tegel. Mati aku ora bineh. Nggih leres menika gadang-gadangan pun tiyang kakung nggih ngoten niku. Hmm. Pramila kula mboten setuju. Ora setuju piye?
Menika Gusti putri kula. Heeh. Yen Gusti putri kula mati, pejat. Kowe ya melu mati. Melu mati. Mati kowe dening aku. Ora gelem. Lah kok iso? Tak mati dhewe sik. Ya iya. Pun. Wis. Pun ya penggalih. Pun Hmm. sampean pikir, Wis ngene wae, kowe ora tak pateni ning kowe nerusne ketoprak iki. moh aku mati ae. Kancek 50 milih mati ndang bar kok. Luwung kowe sing nerusne ketoprak. Ya. Wis sapa iki mau obak apa? Aku lagi iki lho ngene iki. Kowe gak melok mati ya? Melok mati Gak. gen bar. Ayo lagu-lagu wae. Heh. Wis, Wis. ngene kok 300 ya. Duwe kok enake ngeten nggih. Nggih nyuwun sewu Mbak Cangik, Mbak Limbuk menika sebuah cuplikan. Lah iki digugah dhisik kuwi sidane kuwi. Eh? Apa kok sidane Tanjung iki lho? Jung. Tangi Jung. Kae lho. Sesuk sekolah lho. Anak-anak kok sesuk sekolah lho, Nduk. Sesuk minggu kok. To. Heeh. Sesuk sekolah ge utange juga. Malah sesuk renek tugas. Ya kan? Enak kene. Alah yo. Wis. Mabelin dan Nggih. Dek Niken. Nggih, menika sebuah cuplikan Sebuah pramila- cuplikan aja ketoprak tidak ada aturan. Nggih, Iya. mbok bilih kathah lepatipun nyuwun pangapunten menika namung damel guyonan. Nggih, tepuk tangan yang meriah. Lah ya. Kok yo manut ae. Apa arti sebuah tepuk tangan tanpa saweran? Sing kandha kudune aku ngono kuwi. Nggih. Nggih, Nggih. matur suwun. Niki pripun, Mas? Dibacutne meneh. Nggih. Dibacet nih pripun? Ki enek panyunan. Dek Niken lagi. Bagonge lagi teko to iki mau. Sing Dik, Dik. Mau kon dandan ra gelem. Malah modelmu arep nyaingi aku to kowe, Yan. Nggih, sing Wilujeng kondur kagem para tamu undangan sing Nggih. mirsani wonten mriki. Nggih ingkang atos-atos selamat dugi wonten dalemipun piyambak-piyambak. Salam kagem keluarganipun. wah iki enek neh pamundutan Cak Sendro. Nggih dawuh Mbak Cangik, Mbak Limbuk. Saking Mas Agus Alip WMC Nganjuk. Nyuwun fragmen Roro Jonggrang. Loh, Ning Roro Jonggrange Niken Salindri, Dek Niken. nggih. Bandung Bondowosone Mas Arya. Oh ya. Mas Arya niku sing pundi? Arya sing nyaron kuwi, Jaipong, sing Jaipong. Iso ya. Mangsaku sampean mbek aku sik gedhe aku lah, Mas. Terus Dek Enggar dadi abdine Roro Jonggrang, Cak Selindro dadi Bandung Bondowoso. Aku jek dapuk neh to. Ya iya. Icik, tapi